Katon dosah wasih negara Untara Segara kang dipandhekani Prabu Gupala. Prabu Gupala sirna marlayu merga ketaman ajiku Bondowoso. Saksiraning Prabu Gupala negara komplang paribasan bedah praja boyo wanita. Lah kaya iki ledang saka kidul sambeng todanan mlot mengisor mlayu ning bletek. Lan laki panjuluku kae lara jonggrang. He, jonggrang, jonggrang, rene yo jonggrang. Geniya mikem. Uripno sik. Wis urip. Aku teko Joko Bandung. Heeh. Mikem kok indik kena apa? Tak baleni ya. Heeh. Iya kepiye Joko Bandung? Jonggrang. Piye? Gawe sangaun Kang Masmu Prabu Gupala sirna margalayu amarga ketaman ajiku Bondowoso. Mrene sik. Mula jonggrang wis ana tetembungan paribasan bedah praja boyo wanita jonggrang. Mula sliramu tak mundhut garwa jonggrang. Ora gelem. Joko Bandung. Piye? Kakangku Prabu Gupala wis mbok pateni. Heeh. Kruk kruk kruk. Joko Bandung. Aku iki wanita. Wanita. Nanging aku ki wanitaning prajurit Joko Bandung. Aku wis ngerti jonggrang. Lan sliramu kono watining prajurit. Prajurit gerilya. Paribasanmu wadon ngono kabotan pinjung. Mula jonggrang sepisan maneh. Sliramu ku manut karo aku. Kowe tak mundhut garwa, tak boyong ana ing pengging, tadeke gawa pareswari Nyakrawati bau cendha jonggrang. Kowe ndek pawitan apa kok arep mundhut garwa aku Joko Bandung? Senajan aku wis tuwa ning kurat apa-apa, ning aku wani jonggrang. Ya manut. Joko Bandung. Ya. Wis tak jupuk gampange wae. Heeh. Yen pancen kowe tresna tenan karo aku, arep mundhut garwa aku, aku gelem Joko Bandung. Iya. Ananging aku duweni bebana. Wis maklum rae jonggrang, yen manut ya ngono, kapundhut marang priya mesti nyuwun bebana. Awaton ora njaluk medhun lintang kelawan lembulan pon Kakang Joko Bandung bakal minangani cayu. Bakal mbok udani. Tak udanani ora tak udani. Lah iki udan lho. Yen kaya mangkono aku duweni bebana. Bebanamu apa? Njaluk candi Catur. Candi Sewu. Suwengi kudu dadi. Suwengi ra sewengi kudu ana watese jonggrang. Aja nganti jagone kluruk. Aja nganti jagone kluruk ya. Tak ewangi-wangi jong aku tresna marang sliramu ya wong ayu. Ning yen wis kelakon aja nganti cidra ing janji ya. Ora Oh Joko iya. Bandung. Hei, Agil Manunggal. Aku ewango tak macek Aji Sewu. Hei, bocil, ewangi. Tak macek Aji Sewu. Sawengi kudu dadi. Dadyo, dadyo, dadyo. Wah. Lah kene kok penyiar rego 500 rupiah, imbuhe ya 1000. Pak Rus, Pak Rus, sing nyuwun jonggrang sapa? Sing nyuwun jonggrang Mas. Lah kok garingan? Lah kok garingan? Ah, mbari. Lah yo garing lho. Ah, njaluk saweran lho. Sapa, Mang? Mas Boncel. Endi wong? Karo Pak Guru iki lho. Ayo. Awer Pak Guru. Tak. Iya to. Mosok garingan udan lho. Mosok garing. Gampang. Mas Boncel iku bos kayu, bos kapo lho. Mas Boncel, oh, halo. Maju dong. Rene, maju, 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 maju. Ya mrene ta. Bar iki munggah diwehi kowe. Tasih kena tunggal Mas Bindut. Rang siji. Sing cetha kok, Pak. Oh, orang siji. Lah, ngono. Mas Gepeng sang pelan. Ketinggalan pun dereng wonten. Pindah malih Mas Gepeng sang pelan. Huk ya, huk ya, huk ya. Ya rumangsaku ya wis cetha. Kene kene kene. Eh. Sumono, Sumono. Aja baheno. Coba Gil, yuk. Lara jonggrang kowe pancen ayo tenan. Ya wis suwe to, Pak. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungkung. Barang iki kanggo kudu rembug. Pilawati Kang Mas Prabu kepala kang seta labuh ing wana segara. Tobat-tobat kowe wani tok kebarat. Ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat. Putra ratu pangging Prabu Amarmaya. Aku duwe aji sekti Antawasa. Lara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Apa bebanamu jonggrang? Candi Sewu sewengi kudu dadi. Iya jonggrang, panyuwunmu tak turut. Jonggrang, Kepiye Jaka kae Bandung? pamundhutmu Candi Sewu saudanani. Sewengi wis dadi, coba ditung jonggrang. Tak hitunge dhisik Jaka Bandung. Iya, 999. Isih kurang siji Jaka yen Bandung. kurang siji siramu moyo jonggrang. Ya genepe 1000 siramu, aku tak jogetan kloso pandan. Ya. Ayo ayo jos. Eh, Hae Oh ya, hae hae. oh ya, Hae hae. oh ya, Hae hae. oh ya, Hae hae. oh ya. Yen kelingan sliramu Oh ya. sayang setia. Sigaraning jiwa, Mas. Hah? Oh, gawe apa? Padha-padha. Nggih. Sigaraning jiwa padha-padha, Mas. Yeah, yeah. Bangun keluarga kaya dene numpak prau layar terus digelar angin gati layar digelar. Sroneng jajodoan ngronce tali ning katresnan kudu ati aja nganti pedhot ing dalan. Siji kudu ngalah. Kakung miwiti kencang Garwane sing ngandhani garwa katone kencang kakunge sing lemesi garwa tresnani kakung Mas kakung tresnani garwa dik garwa iku cerweti sigaraning jiwa. Kakung miwiti kencang Garwane sing ngandhani garwa katone kencang kakung sing lemesi garwa tresnani kakung Mas kakung tresnani garwa dik popok geruk Mas garwa iku garwane sigaraning jiwa. Popok geruk. Wes kadung. Miwiti Ae. Iya, iya. Matur suwun. Pada-pada nggih bonus Bapak Bro. Coba takon nduk Pak Guru Warno iki. Pak Guru Warno. Pak Guru Warno sing nembe mbaksa napa mriko wonten papak gerak kere. Cangkir gading kir opiran. Coba takon Bapak Yani wong tayo iki. Pak Yani, Pak Yani.